Aleluya.
disampaikan terima kasih. Untuk acara tentunya itu sambutan dari saya pengajar kepada Bapak Ustaz Abdul Wahid. Waktu dan tempat kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu 'ala asyrafil anbiya wa imamil mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa 'ala alihi washabihi ajma'in. Wa dengar sedipun para alim tiga jadi akan nasihat nasihatipun khusus di majelis kalbakalam ramai ulhadi hingga sah kita macam-macam main hasanah sahul dumo pengisutun pun sahib aja bapak kasih di keluarga yang kau lama mandi poro ibu poro bapak atau saudara sahib hingga kau lama sesarangan membuat kita Allah mata-mata syukur kita datang Allah subhanahu wa ta'ala hingga sampun mari ikutin kerematan kerahmatan hidayah taufik ikut hingga alhamdulillah pulau dan panjenengan sedaya saged rawuh wonten papat panggenan mereka saperlu sarana-sarana badhe ngaos utawi badhe tolakul ilmi ingkang tolakul ilmi menika dados kewajiban kita sedaya kraton dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tolakul ilmi fariidhatun ala kulli muslimin wonten riwayat sanesipun minal mahdi ilal mahdi hingga atas pun kita langkong Allah ta'ala bersolat luruh ilmu utawa ngaji menikah hukumnya wajib bahkan wajibipun awet soko bandulan tekan liang lahan artinya sampai mati bahkan wong wis mati bae isi dituturi ngaji ya kuwi ditakke nanti yang menawi boten ngaji jare Pak Kiai kae sapa wong ngamal ora nganggo ilmu amale ora bakal ditampa nanging biasane kula panjenengan sedaya niku nek mau ngaji arah-arah padahal biasa ujian biasa untuk ujian biasa dituturi kalau bocah-bocah ujian dari amal ingkang ora ono ing ilmune tuas bayang ora ono ganjarane kula panjenengan sedaya amal salat wudu menapa kemawon menawi boten ngertos ilmune iku sia-sia ora bakal oleh ganjaran ora bakal ditampa dening Allah Subhanahu wa taala. Mula kadang-kadang wong ibadah tapi justru malah dosa. Sebab apa? Sebab orang ngaji. Nek orang ngaji ibadahnya jelas salah. Bahkan sing ngaji bae kadang-kadang lakonane ibadah rasa-rasa. Kata salat misalipun. Salat iku disunahke ngangkat patang perkara di antarane nalika takbiratul ihram terus nalika lepas ruku nah sunah angkat tangan iku menurut pinten-pinten keterangan iku ngangkate
kuwi mangkibai ini ngancer-ngancer isah kuda. Jadi kira-kira nek cara keterangan kita marang Budiah jenenge jebol usah arine nek kuping jenenge penuduh sah dhuwure kuping. Tapi kadang-kadang kadang-kadang sakar pede sakar pede. Jadi ku nek ngangkatane ora pas ora ngancer-ngancer bunda loro berarti ora sunah. Justru malah makruh. Mula ngati-ngati ketoke gampang tapi angel banget. Biasanya nek kon ngaji bab salat iku enggak ala salat wis biasa iki padahal salate salah tapi kon ngaji wong wegah mulane ibadah tapi urung lakon wis dosa di dhisik para bapak para ibu para sedherek sedoyo ingkang kawula hormati syukur monggo kita sarang-sarang syukur syukur niku wonten tiga. Ingkang pertama syukur bilisan. Muni alhamdulillah. Wonten sesukaripun dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang artosipun kirang langkung sing sapa wong eta nikmat saka Gusti Allah terus muni alhamdulillah iku wis nyukuri nikmate mau. Entuk nikmat apa? Panjenengan dina kemis pocokan. Oh. Biasane sing pertama diusahke apa kumpah? Hah? Aduh pocokane semene. Ora kena dijembreng. Yo. Dijembreng angel. Yo dhuwit dijembreng yo angel. Karet dijembreng gampang nglurke. Nah niku kula panjenengan kurang syukure sehingga kurang barokah. Barokah sing gampang kula panjenengan dugi mriki. Sampeyan nek lemah dugi ne jekok grok wis muni alhamdulillah kok dene. Bu, turu panjenengan niku nek rasa Gusti Allah untuk sampai ora disasarke kudu ngendi-ngendi. Nggih. Ya niku kula panjenengan mangkat rendi tekan gone sing pertama diusahke sing paling sae alhamdulillah diparing nikmat dene Allah bisa tekan ngene. Terus nek pocokan entuk pira bae duit yang ditopo aja dihitung disik kok gak besar. Jadi ditopo langsung alhamdulillah rabbil alamin itu insya Allah barokah. Dan ini penting kula panjenengan wis dijanji karo Gusti Allah sing bisa wonge gelem syukur bakal ditambahi nek makere-kere kula panjenengan syukure kok wegah kok nikmate tambah mriki. Ya alhamdulillah kula panjenengan sedaya saged rawuh iki kangge kaos sarang-sarang mugi-mugi mangke pun paringi barokah dening Allah Subhanahu wa taala amin Allahumma amin. Selawat dan salam kepada sanjungan kita aturaken junjungan kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang kula panjenengan sedaya selalu ngajeng-ajeng syafaatipun. Syafaatipun terutami syafaatul ummah benjang wonten dinten kiamat. Bahkan jare Kanjeng Nabi besok kula sampean tau Pak Bu. Hah? Bisa tegah. Balik karo pengajian selawatan. Nek namung karo ngomong karo ngomong selawatan paling penak Bu. Yo. Bahkan aku tenek sampean nongkrong nang WC iku maca selawat itu ganjaran. Yo. Karo nongkrong nang WC mrindi wedi selawatan kuwi tetep itu ganjaran. Yo. Monggo ngenani-ngenani sedaya sedulur karo selawatan insyaallah cepet menengi. Nah niku jare Pak Kiai nek pengin barokah sedina sesengi maca selawat ping 1000. Nek wong e jebul 5000 utawa 7000. Nek pengin barokah, barokah umure, barokah uripe, barokah sakabehane. Nek dilakoni wis, yo 1000 iku paling
nggih. Tapi laporane suka nang epet kesak jambu petah. Nah niki monggo kula panjenengan sedaya nek nyoto-nyoto bener-bener arep-arep apa syafaat kanjeng Nabi. Diarep-arep terus monggo itu syafaat, monggo itu syafaat, tapi nek ora dilakoni ora ono gunane. Ora ono gunane. Nek ora dilakoni ora ono gunane. Ora ono gunane arep-arep terus kan bisa tekan kiamat arep-arep ora ketemu apa. Nah sekarang arep-arep iku ya dilakoni, dilakoni kang arep maca selawat. Ora iso maca ketemu sak bisane. Lega maca selawat. Nang ndi bae maca selawat, nonton TV karo maca selawat. Selawat dadi nonton TV po itu gajah, gandaran dolanan HP karo maca selawat gajah. Kari-kari kelawan selamat ya, kan selamat apa penting jauh ya selamat kafe. Ya mungkin kulo panjenengan sedaya pun di atas nama mati pun dengan berjam pada mati syafaat yang berlapis Allahumma. Amin. Para bapak, para ibu, para saudara sedaya yang Allah hormati, buat ini serta sesuai kuaja. Bapak kasuri sekeluarga, serahkan mata nuwun sana datang sedaya dipun. Jika sampun kerasa rawuh, sempat hadir. Ya mungkin di atas nama solihah makbulah. Mugi-mugi mau berdinak-enak mugi menopo kemauan kita terus menopo senenge terus barokah ibun terus sosial ibun sosial ibun hajah ibun tapi jadi Allah subhanahu wa ta'ala amin Allahumma amin. Para bapak, para ibu, para saudara saya hormati sampai bapak kasih di keluarga dan saya terbalas menopo kemauan dengan lana korban jenengan sami namun sambil pun doa mencapakan jazakumullah asal jazakumullah sampai doa mugi-mugi putra-putri ini pun yang ambil kemauan mayat yang nikah ya pun dados jujur dan jujur atas meja wonten swarga dipun Allah subhanahu wa ta'ala. Yang terpenting moga-moga cepat-cepat diparingi umur.